understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Kunjing Bromiarso, panggil malih. Kalian belok Irina Pemuci Widodo. Wonten ing channel Irina Pemuci, channel media pembelajaran tutorial soft vlog basa Jawa. Dinten menika kita badhe nyinau babagan sengkalan. Mentok menapa to ingkang dipun wastani sengkalan menika? Lajeng kados pundi wujudipun, kados pundi caranipun nyerat, kados pundi caranipun maos? Semoga langsung kemawon dipun prisani saking tutorial menika nggih. Monggo. Inggih, sengkalan tegesipun inggih menika rerangkaning tembung ingkang gadhahi makna saha gambaraken setunggal taun. Rerangkaning tembung ingkang rerangkaning tembung ingkang gadhahi makna saha nggambaraken taun. Taun napa? Taun madhepipun setunggal papan. Taun kedadosan prastawa napa? Taun madhepipun kerajaan napa? Lajeng taun dipun bangun jembatan napa? Niku nggih. Nah. Lajeng fungsinipun kalau wau kangge mangertosi taun madhepipun utawi kadadosan setunggal prastawa. Lajeng tuladhanipun wonten ingkang kraton Ngayogyakarta, wonten ing sengkalan Tugu Jogja, wonten ing gapura setunggal papan sanesipun. Nah, lajeng jinising sengkalan menika wonten kalih. Ingkang sepisan menika sengkalan lombo, menika rerangkaning tembung ingkang gadhahi makna saha nggambaraken taun namung rerangkaning tembung mawon. Nah, ingkang kaping kalih inggih menika sengkalan nomer. Nah, sengkalan nomer menika rerangkaian tembung ingkang gadhahi makna nanging dipun wujudaken malih dhateng gambar. Dhateng gambar utawi perwujudan ingkang saged dipun tingali, mboten namung ukara ananging setunggal gambar. Ngaten nggih. Nah, sakderengipun mlebet wonten ing sengkalan lombo kalian sengkalan lemet, kita kedah mangertosi makna-makna utawi sifat-sifat tembung ingkang asring dipun ginakaken kangge damel sengkalan. Nah, ingkang sepisan menika angka setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6789 kalian nggih. Oke, napa kok mboten sedasa 10? Amargi kangge nyerat sedasa menika ngangge setunggal kalih 0 ngaten nggih. Semenika yang sepisan Eka kita mangertosi wonten Eka Sila, wonten maneka warna ingkang gambaraken setunggal utawa satu ingkang Eka itu saking Sanskerta nggih, Eka Dwi Tri Catur Panca Sapto Asto Astro Nawa menika saking tembung Sanskerta. Menika menawi gadah panca utawi sederek utawi sedulur ingkang asmanipun Eka, nah padatanipun Eka menika anak pertama ngoten nggih. Boten sedaya nanging padatanipun biasa nipun. Menika tembung ingkang gadah sifat setunggal menika nggih tembung ingkang gadah sifat setunggal inggih menika Eka. Eko bareng srengenge bumi tunggal. So sanes-sanesipun ingkang mirip-mirip utawi dasa namanipun. Sanesipun wonten kalih inggih Dwi, Mas Dwi.
Dwi ini anak kaping kali biasanya, anak keloro biasanya. Dwi, lajeng tangan, tangan kok kali, suwiwi, suwi bareng sifat kali nggih, nyekel, nyekel tangan sifat kali, mabur, iku ugi sifat nomor kali. Nomor tiga, ini kok tri, mas tri, nomor tiga, ini kok ugi tembung ingkang gadai sifat panas gitu, ini kok menunggungi, murup, sorot gitu. Lajeng kaping sekawan ini kok catur, mas catur, mesti anak kaping papat biasa nih, ingkang gadai sifat banyu, segoro, lajeng kali. Lajeng kaping gansel ini kok ponco, nah, Pancasila, lima sila gitu. Lajeng sifat buta, angin, alas. Lajeng sifat kaping 6 gini kok angka tembung ikan gambarkan sifat angka 6 gini kok sat, rasa, nah, asem, legi, kecut, gini kok rasa gini tawon, lemot. Lemot ini nyamuk, basa Jawa nyamuk. Itu sabta gini kok gunung Pandito. Lajeng asto no, sifat angka 8 gini kok gajah, naga, buaya. Lajeng kaping sanga nawa lawan gapura guwa poe ingkang wonten kaitanipun kalian pintu lawan gapura guwa ingkang kaping nol ya ingkang kaping pungkasan gini kok sifat angka nol angka kosong gini kok nir nir ing sambi kalo tanpa ada gangguan apapun sirno sirna ya hilang. Nah, tulodo anginipun damel saat ini kan ya. Tulodo anginipun damel. Ini kok wonten mbok bleh nika menika asring sangat kapiren nggih dhateng para pramir sedaya. Dwi moga rasa tunggal. Nah, menika setunggal sengkalan ingkang dipun damel kangge mengeti taun madhepipun Kraton Ngayogyakarta. Menika Dwi Naga setunggal ingkang sepisan Dwi. Dwi menika sifat angka pinten? Kalih. Dwi sifat angka le, naga sifat angka wolu, rasa niku sifat angka 6, tunggal sifat angka setunggal. Nah maosipun saking wingking inggih menika taun mati kepun Kraton Ngayogyakarta inggih menika 1682 tahun 1680 ini kok tahun meskipun Kraton Ngayogyakarta Adiningrat nyuwun pangapunten nyuwun dikoreksi mbok bilih kula lepat nggih ngaten. Nah ini kok coronipun damel Dwi Naga Rastunggal. Nah menika ugi dipun damel sengkala mamatipun ingkang wonten ing bangsal ing Kraton Ngayogyakarta. Ingkang gambaripun menika Dwi Naga, dua ekor naga. Nah, yang ekornya bergabung menjadi satu. Dua ekor naga yang dia merasakan satu rasa. Rasanya menjadi satu. Nah, menika kados menika. Setelah dosanya sepul ingkang sengkalmut nggih menika kados wonten ing ngajeng menika nggih. Nah menika wonten gambar segoro nggih menika sifat air. Lajeng gapura menika sifat
Menika wonten segara nggih. Segara menika sifat air menika makna angka sekawan. Lajeng salsingipun wonten inggilipun wonten mahkota kalian kursi singgasana menika mujudaken makna ratu. Menika sifat angka setunggal. Lajeng wonten gapura menika sifat angka sanga. Lajeng wonten gapura ingkang dipuntata menika nata menika sifat angka gangsal. Nah menika pikantuk sengkalan menika segara nata gapuraning ratu. Segara yang menata gapuranya seorang ratu atau pemimpin. Dipun waos kenging-kenging segara menika 9 songo nggih. Lajeng nata menika gangsal. Nyuwun sewu. Menika dipun pikantuk segara menika wau sifat angka sekawan. Berarti sekawan 4. Lajeng nata menika 5 gangsal nggih. 4 5 gapura sifat angka sanga 9 Gusti ratu menika setunggal. Berarti 4 5 9 1. Nah, taunipun dipun oleh inggih menika 1954 taun 1150 sekawan. Ngaten nggih. Menika cara maosipun. Nah, makatan nggih. Kalau mau anggenipun caranipun nyerat taun migunakaken sangkala. Nah, tumuju sanesipun. Yen oke. Le nulis, le latihan, oke le. Ngerti. Menawi badhe nyerat taun 1200 kados pundi? Nah, anggenipun nyerat engko saking wingking. Nggih. Menawi kosong kalau wau sampun nggih sirna. Nah, sirna. Tembung sanesipun ingkang nol menika ilang. Sirna ilang. Sekawan menika sifat air nggih, sifat banyu menika segara. Segara setunggal bumi. Bumi. Nah, sirna ilang segara bumi. Boten patek nyambung nggih. Nah menika pareng dipun modifikasi segarane. Nah, ilanglah lautnya bumi. Sirna ilang segarane bumi. Nah, menika taun 1200. Menawi tuladha sanesipun. Nah, 2000 nek taun aja ngerti 2010. Nah, 2010. 2010. Nah, iki lho. Nah, 2010 nggih. Berarti saking mingking. Nah, sirna, sirna malih, sirna setunggal. Nah, niko wonten rembulan, wonten bumi, nyobi ngagem rembulan nggih. Sirna rembulan kosong. Nah, ngagem kosong, wonten ilang, sirna kosong. Nah, nir, nir coping ya. Nir sirna rembulan, nir. Nah, kaping kali sifat angka kali ini menika wonten tangan, sikil, kuping, swiwi. Sirna rembulan,
nir tanpa ugi pareng tanpa swiwi jokin dia swiwi nah sampai nyambung tereng sirna rembulan nir swiwi sirna rembulan sopi sirna rembulan tanpa swiwi nah langkung masuk ya tapi sirna neng sirna neng hilangnya rembulan tanpa cukupnya tanpa ya tanpa swiwi nah menika langkung masuk ya hilangnya rembulan tanpa sayap langsung hilang mawon sirna rembulan tanpa swiwi nah pon male berpilih telur ini pun tahun tahun kalehewu segala lagi ya kalehewu kaleh doso wah kamang banget ini karek ngulang-ngulang nah sepatus ukur ini pun tetap endah meniko senajan wonten kalih ingkang sami meniko migani gunakan pilihan tembung ingkang benten nggih ampun sirno sirno segar ning dunia niku sepatus on variasi ngaten kalih bakal keso saking wingi win nol nah, niku sirno ki wah sir sirno mabur mabur sirno mabur hilang terbang nol nir nah wonten swiwi wonten tangan wonten kuping wonten moto nah moto itu netron ya jadi ngagem moto nir nir sirno mabur nir moto coba di sirno mabur nir moto kurang masuk ya sirno mabur hilang coba di sirno mabur hilang hilang netra hilang netra motol bosok ngomongnya netra netra nih. Nah, supaya selangnya nyambut sekali ini. Parang di kita tiba tiba ini, wonten ini, wonten ini, parang deh. Sir nama pur hilang netra nih. Hilang terbang, hilang matanya. Depate hilang, mabur. Sir nama pur hilang netra nih. Indah ya. Jadi seperti ini serangkaian tembung ini pun yang kita supaya sana si pun endah oke bermakna ngaten nggih niko pareng dicopi ten dalem utawi ten putih kemawon kangge sinau ngubah-ngubah sengkalan meniko mbokile cekap semantan temien monggo nggih mekaten materi sengkalan ingkang sampun kita sinau sesarengan. Mugi-mugi saged dados tambahing seserpan kangge kita sedaya. Nggih mbok pilih wonten kekirangan, kawon nyuwun agung samudra pangsami. Sugeng pepanggihan malih wonten ing video saklajengipun. Matur nuwun, sugeng enjing, bareng.